telung dino rong mangan. Aduh. Ugi mene nanti yo. Bele sik wae. Bapak. Halo Min, Halo Pak. Apa? duit ora? Duwe lagi. Bapak rong mangan telung dino mangan yo karo duitmu. Wah, ra iso Pak. Kurang duwe 20.000. Lah wingi bar mangan ning angkringan to. Ayo wingi iki kuangkringan terus langsung ngising to aku, makane metu kabeh. Ngelih meneh ya tak hitung telung dino ra madang ini. Nggo nek mangan ning angkringan iki ya ditandon sike aja langsung ngising. Nggo cadangan. Ya yo mangan aku. Mbok bayari yo. Aja Pak, arep tak nggo pacaran iki. Lah iya rong mangan aku. Iya tak eman-eman wis 2 dino aku ra madang. Lemes tenan iki lho. Aja.